Mas, Iya dik. kene kumpul lungguh karo aku. Ayo lah. Takon sampean. Jawaban sing jujur ya. Iya loh dik. Kene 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 lungguh kene mas. Aman rumah dari kepenake. Oke wae. Pancen perlukan ngene aku kowe. Mumpung lega, aku arep takon mas. Takon apa dik? Pancen kowe tresnaku. Ben kowe saya lek percaya tak suli toko takonono. Makne ya, yen kenangan lawakku lawak tempe. Yo mestine aku yo lawak tempe. Yen tempe sok ben sehat aku dede. Bukti tresno aku ngancani dite. Yen dipokek sithik ora duwe. Cepet-cepet nanggo satu tante. Kepenak darling mati urip bebarengan selawase. Mas, Iya piye dik. kok ditake? Pancen aku nyambut gawe dik. Yen kowe lunga mlaku bareng karo aku. Rawono kowe njur kepiye? Ora aku kepentut deke. Paling wong kiri siti ayu. Sirah mumet mergo masuk angin. Apa kowe saged ngeroki? Gosok terus pati putih lah pokoke nganti kowe mari. Yen aku sikilku kesandung watu. Atune tak getruti. Yen nonton ana priya ndodo aku. Yen wong cilik kapan kang tak kendhalon. Yen kliengan ada mata andur semaput. Ya mestine aku melu lho semaput. Nek semaput ki aja ning jalan. Tak tinggal wong awake sakon e. Lho Mas, kok ditinggal to? Yo ora tresno. Ya tresno. Ya semaput Lah iki aku aja ning jalan piye tadi. jar? Yo wis, tak semaput nang omah wae. Ben kita semaput bareng ya Mas. Bisa semaput bareng lho, Dik. Asik. Wis aku semaput nang ndodomu ae Mas. Iya, Dik. Kita semaput bareng. Apa tenan mati urip karo aku? Wani sumpah sekine langit bumi. Pentasan rungokno pitakonku. Bukti tresno aku sanggup mangsuli. Yen susip awakku ndisiki mati. Apa kowe ya saged ngancani? Takon ojo aneh-aneh marah iki piye lek ku mangsuli. Ya wis, manut nek ngono. Lah ya ngono. Sing apik ki sing manut terus. Iya, Dik. Aku tembang. Ya aku jadi tawone. Ya terus
supaya nih ben iso ngentut sliramu terus. Wes Mas izin aku terima wong akeh. Allah rasane Aku yang kamar ae. ya biasane ngisin-ngisini. Oke, matur suwun. Assalamualaikum.